Karena obat sudah mati tapi listrik tetap nyala ya. Apa-apa muda ya. Rakyat dibodohi ya. Tetapi iki piye biyen piye kalau tepuk tangan rock rock iki piye biyen piye zaman ne kaya ngene wong tuwa bingung kabeh nyekolah tetep nganggo duit. Gara-gara MBG mumet kabeh ya. MBG segone mambu-mambu. Gong, mengkritik itu bagian daripada cinta tresno. Pada malam hari ini kita menceritakan tentang sebuah